Kok ngarep ngene lho. Doloh pol ngarep mergo iki mau wis susah payah awak dhewe nggawe kembang mayang iki. Lah iya. Mergo iki arep ana sing dadi nganten. Sing dadi nganten sapa, Pak? Pak Jogobaya. Jogobaya sapa? Pak Sukijan untuk selfie. Ngawur ae. Maksudnya lakon ketoprak iki lho. Sing arep dadi nganten iki lak ya Suminten. Suminten Entuk sapa? Suraji. Lah dalah. Kok entuk Suraji lho. Suminten pikantuk Den Mas Subroto. Subroto. Nah, iki kowe karo aku dipasrahi gawe kembang mayang wis cemepak. Lah iya. Iki tugase awak dhewe ijake. Apa? Aku dipasrahi dikongkon golek hiburan. Kowe Karo tukang foto wis tak golekno. aku kon golek Kowe dipasrahi apa? kon golek dukun nganten. Dikon golek dukun nganten. Iya. Ya wis oleh. Gak oleh wong dukune nganten dadi nganten dhewe. Lho. Lah ra ana dukune iki. Ora ana dukune tak golekno dukun bayi Mbah Minah. Ya aja dukun bayi, wong iki ngantenane dukun bayi. Alah wong kok angger didandani ndara dadi no wong jaman saiki ku gampang wong angger delok sapa video kok terus dibentuk ngono ae ngantene wong. Ndelok ning gone YouTube. YouTube. Wah iya ya. Suminten wis siap, Wis siap kabeh, undangan ya wis disebar. wis mbok sebar undangane. Wis Lehmu nyebar ning ndi ae, Pak? neng kuburan Ngaglik, kuburan Galdawa Pol Kidul. Wong gendeng. Nah kene. Nyebar undangan kok ning kuburan iki lho. Terus bukan sing bukan buahe lho sapa? Ya pocongan. Malah medeni wong. Lah wong apa jenenge undangan ya disebar ning barang dengah ndi sing anu kenalane karo yaine. Oh ngono ya. Engko sapa sing anu angger kepethuk ya dikeki undangan. Disubya-subya rame. Wah muga-muga ae acarane lancar. Alhamdulillah. Ora ana alangan apa-apa. Nah. Sumrambah gawene dulur lanang Pak Jogobaya. Pak Jogobaya Jan Saki. Jan Saki. Sukijan. Oh Jan Saki. Pak Jan, Pak Suki, Jan. Pak Sukijan. Pun pirsa piyayine dereng sing duwe gawe Alah. dulurku lanang. Pak Sukijan ya aku yo. Aku sing diapusi ya. Lah kok iso? Nelpon aku nang nggone nomere WA iku ora ditulisi Jan Saki. Terus tak memori. Iya. Ya dadi nang apa jadwal ya tak tulisi Jan Saki. Wah jujune aku kok urung ngucap Jan Saki mau. Ndi wonge Ngerti ndi? ngono lak ya. Awas kowe. Isin aku. Wonge nganggo klambi putih ngono lho ketoke batikan. Lah wong encen ya dulurku dhewe lek dikapakno. Lah iya. Titimbali karo kanca-kanca dulur-dulur kene le. Ah nggih. Wong kon melekan ya tak sak brayat ya tak gawa kabeh Iya. saka panyuwunane dulurku lanang Jogobaya. Jan Saki. Jan Saki. Ayo maju ayo. Malah aku gregeten ae. Nyunatno iki, Bos. Ya nyunatno. Tak kira peresmian lapangan voli. Ngawur. Lah Mosok peresmian lapangane nanggap toprak. lek jan iki nek ana voli, cara dicuwemes karo rono terus nancep ning letongan ndak angel golekane bali. Lah kok ngono. Lah piye, Bos? Iki panjenengane iki maneka warna. Kok iso niku? Ana apa mau bengi tayuban. Tayuban. Terus iki awak dhewe dikon melekan ning kene. Oh. Ya toh nganti Nggih. mengko bengi. Kok bengi, sesuk isih ana Sesuk acarane apa Kang Jogobaya? pengajian. Masa Lu gak percaya? Sesuk iki enek pengajian.
Iya piye? Iya, ning mbah ning kene mbah ning ndi gak roh. Sesuk ana pengajian. Lah aku tak pikir-pikir upamane Jogobaya kok nekakno pengajian awake ora gemeter apa piye. Wong duwe gawe ora gelem songkokan lho. Lah, gue men rambute ya. Iya, dulurku lanang bar potong. Oke, pokoknya ngeten nggih. Muga-muga berkah barokah. Amin. Ya. Entah yang keberapa awak dhewe dikon lek-lekan nang bolak-balik ya, Bos. Mriki Mas, muga-muga wae tali asih seduluran tansaya langgeng. Amin. Dongaku muga-muga dulur-dulurku kene tansah winantu karaharja. Amin. Naringan kesehatan, Amin. waras. Alhamdulillah. Mergo apa? Harta yang paling berharga itu adalah kesehatan. Duit, Bos. Duit harta yang berharga itu duit. Kesehatan. Duit kok. Lah nek kowe duwe duit lah nek awakmu lara-laranen tombo, duit. Rumah sakit tak tebas Iya lah, duit padoni. Lah nek ijeh lara, duitku tak tokno neh. Rumah sakit sing paling gede. Rumah sakit Bina Manasarama Jadana Jadada iku karo rumah sakit Bina Manasarama. Duwe bapak bento. Rumah sakit Bina Ora kok Manasarama. trimo bento, mlepuke lho pol gurinan. Rumah sakit tak tebas tak tuku. Lah wong mang lho minggringmu ae mbok bayar. Sing salah mendringe. Ana apa? Arep budal ngetoprak dicegat mendring mang lho bayaran. Sing salah mendringe. Lah kok sing salah mendringe? Lah aku ora tau bayar ditagih terus. Wong goblok. Mendring ra isin. Lah ngono karep nebas rumah sakit dor. Rencanaku iki omong anu Jogobaya. Kuburan kene ditebasno ta ora? Apa mbok go apa? Iya mok takok. Oke ki, ben iso kecekel kabeh lakone. Iku dulurku lanang Pak Dika lah ape nyawer. Gayane ndelik wis panen jagung rong. Wes. Ya. Mau yo kowe sampean wau yo dipesenno karo Pak Putra bareng. Apa? Kon mara rono kon ngupil jagung. Kon apa? Kon ngupil jagung. Ngupil iku apa to, Pak? Mipil jagung. Kene ngupil ya wong kene mlebu wong bluro. Iya. Iya nek wong bluro ngupil. Bojone Jogobaya ayune ya Allah. Masa iku? Iya ya. Dek iki ya. Pak Dan, masa bojomu iki? Endi ta Bu Jogobaya pundi? Selfie. Masa iya? Kaya mbokku ya, Pak. Mbok awake gak wedi ya. Ngenyek ta apa? Mbok me tau tak wedaki malah kaya panu pating trotol. Lunyu kabeh Silvia ayune ngono. Aku jane ya pengen ndek mbok ayu, duwe mbok kaya gentong. Lah piye mbok empateni aku tak rabine. Wong edan. Lah jare kepengin ndek mbok ayu Bos. Aja ah. Dak mboke takon Mas, mumpung poso-poso beras angel lho Bos. Ayo anu permintaan turutana Mas saurunge dadi mantene Suminten. Suminten Permintaannya apa? Ada permintaan kah? Ana permintaan sunane ora? akeh. Iki lho pasukan KKN. Aku nang kene wis omahku dhewe ya, Cah. RT 7 ta apa iku? Lah ya iki Pasukan gaya bebas. iki ndak pasukan sing atau triimban. Bejibian ngono. Iki lho ana tulisane rezeki manut Gusti. Dadi apa kowe iku? Wih, pelayane seragame kaose ngono ya. Lah iso. Gaul. Cewek. Wis jajal suwene pirsa. Sing tadi malam wis tayuban. Tayuban. Iki diaturi sing apa? Mbak garwane Pak Jogobaya ngersake napa? Sinten to asmane? Selvia. Mbak Selvia. Mbak Selvia minta lagu apa? Selvia. Mungkin dari tuan rumah mau request lagu. Aku kelingan nang gone Yang Dika. Yang Dika kan ngono, mohon maaf ya maaf ya. Bareng dialisi menceng. Iki wong anjene dulur wedok. Lha iki nek selfie mbok dialisi apa ayo tetep apik wong rupane ayu. Lah iya. Kadang engko nek entuk kon tidak ben. Ketoke kok getun ben di bojo ala. Iya, wong aku ngerti wong saiki ayu-ayu atok rabi saiki ae, Cak.
Aku ora ro ben bojoku kowe tok wayu barang tok aku saiki malah bubrah kabeh ta. Ayo Mas A, lagi dangdut campur sari napa-napa? Dangdut napa campur sari? Oh gak lah. Ya wis ya. Ayo balik. Napa? Umpama aku orang duwe rasa. Ya iku tok is aku, lan wis gak iso. Mare wis muni asik sik. Liyane umpama. Langsung tenan ngono ae lho aja umpama. Iya. Oke. Ana piye dagelan kok diamuk sutradara. Wis jam 5. Salah nganggo jam. Iki sing duwe gawe awake dhewe ya ora apa-apa. Wis ora dadi, pokoke bar jam pira-pira lah sing penting urung adzan magrib ngono wis. Ya carane ah. Carane piye? Ben ora iso adzan magrib. Carane piye? Speaker speakere masjid tak colong. Aman nah wis. Kan ora iso adzan. Speaker entuk dijipuk go ning masjid neh. Speaker Kurang efisien nek iku. Carane masjide dibrokno. Astagfirullahaladzim. Asa. Wong anggere ora tau ngene kok ngono dadi. Wong anggere tau mangan langgar iku. Aku wis nyenang ngene malah didarani wong bento. Mbak Silvi, napa Mbak Silvi? Aja umpama. Sing lagi ngetren. Pasukan anu iki apa? Pasukan gadis bebas. Gaya bebas, gadis bebas. PGB. Apa iki? Pasukan gaya bebas. Mlumah jengking monggo. Ayo wis sing ngetren apa kono? Apa? Aku nyuwun siji Apa? Napa? Sing lagu senengamu apa sing ciptaanmu lho. Mau aku dipeseni Nandang Rasa. Kalah weton. Nandang loro. Kalah weton. Nandang loro ya. Iku sing lagu lakonku biyen. Saiki kan wis ora ya. Ora. Heeh saiki. Saiki gawe lagu Malah bojoku saiki jebule bateke kene pirang-pirang ya, Cah. Masa iya, Bos? Heeh, mulane ora mokal nek Wayu Manggala larisno Galdawa. Oh, layak mang do takok. Takok apa? Lho bojone Mogol tidak melu. Terus Disinggahno wedi nek disamber garangan kene aku. Lah bojoku tau tajak ning Galdawa mulai awake kuru kok, Bos. Perkara. Lah kene anyepe ra umum mulai ngimpes awake. Lah bojomu kok bocak terus. Ana tajak. Nusi siji lho ya. Mangke dalu dilajengake malih. Nanti yang request Nandang loro nanti malam ya. Ya. Hah? Kembang mayang mok babati terop-terop mok rugaya karepmu iki. Saiki aku tak takon karo kowe kan. Yo. Kowe iki arep ngopo? Arep ono kembang mayang iki arep apa? Arep duwe gawe. Duwe gawe-gawemu apa? Suminten iki arep dadi nganten karo Den Masih Broto. Ah, sing kandha sapa? Aku ngene kok iso. Kabar sing tak tampa. Den Masih Broto iki ora dadi manten karo genduk Suminten ngono ora. Lah terus Nanging arep dadi nganten karo Cempluk. karo Cempluk. Utuk-utukno kowe. Kene, Dik. Lho ki karepmu piye, Saking kono ambruk sirahe gedhok. Ngono. Tak tampani. Lho carane nampani ndak ngono no. Lho persiapan. Cari kesempatan. Itro, Iya kan. apa bisa tak percaya kabeh kandhamu? Kabeh tembungku iso dipercaya. Kira-kira kowe isih wani mateni wong ta ora? Penggaweanku biyen kan. Yen pancen kowe isih wani mateni wong, cempluk sembelih. Goroke Cempluk.
goblok iku lho. Mergo lara atiku. Gara-gara Den Mas Broto jare muni arep dadi nganten karo Cemluk, satemah anakku Suminten. Kowe kahanane kaya ngene iki. Ngene-ngene Dik, tambani ae Dik, tambani. Engko kono diurusi guri. Sing penting Suminten sik Dik. Ngono ya. Ya. Wis. Asale pari balik pari. Asale beras Balik beras. Tayangi. Asale mari balik mari asale waras. Balik dadi waras. Santai. Ora gelem waras. Gak gelem waras. Ngene aku duwe cara. Piye, Dik? Jangan tak keleke. Aja, Dik. Nggih. Aku tau roh. Nggih. Aku rak tau entuk manuk. Iya. Manuk klenger. Heeh. Terus tak sebuli urip. Ngono. Nek menawa tak sebulan. Iya jajal sebul. Sing mau sebul sing biasane sing cepule bumbunan ora kono. Lah iku rak nyundang. Lah iku kei napas buatan. Oh, iya. Mergo nek kono ana bolongane. Ada bolongane. Lah, manuk yo urip kok. Wis. Mesti sejelok meneh waras. Lho, kruget-kruget wis. Wis kruntek-kruntek. Ana apa, Nduk? Wis. Ora ya. Aja gugu karo lekmu sing nyidra. Subrata. Persiapan. Subrata. Gak aku Suparmen. Jika wedakku ya tak pacai kok dadi ngantek karo aku ya. Turuti kono. Nuruti wong beda. Iya wis ah. Kacau iki, Dik. Wis kono wedhe jikono. Ngene. Pak, wis. Wis kono dikumpulno sik. Wis, Nduk, dadan sing ayu ya. Ayo ape dadi nganten kok. Iki wangi jabuti aku tak masak. Wis jabuti landor. Kon ngewangi mbuti. Aku tak masak ya. Ya. Ya asik. Ya teh. Wis wedaan. Lah. Aku tak alisan. Ngalahno yang selfie. Aku tak gawe jenggot ya. Loh, bocah wedok nggo jenggot iki piye? Lah, ayune cilik. Ya. Wis ya. Anakku dadi bento iki. Ya wis tak apa-apa. Saurunge bento latihan sik ya, Nduk. Aku mau tamasya. Keliling-keliling kota Sambil melihat-lihat Subroto yang ku cinta. Ah iya. becak. Halo, Pak. Iku apa? Telepon rumah sakit. Iya. Dadi nganten tak pacaya. Iya. Kowe iki dadi pengapit Ya. dipacaki. Iki lebokno tas kerset. Ya wis kono. Ben ganteng ya Mas Subroto. Aduh, pipiku dicium Mas Broto. Aduh, pipiku dicium Mas Broto. Sing siji saiki genten sing siji. Iya no. Apa nimbang kok? Resek kowe mau dadi pengapitku titeni kowe. Iya. Mas Broto. Suminten edan goleki Subroto.
wedi, Nduk. Ndi mang bocahe? Suminten edan goleki Subrata. Ten. Emang wis absen ta urung? Oh ya. Sumintene jarene edan goleki Pak Jogobaya. Lho. Dilo kok. Ayo Ten. Lho iki. Gak nyawer, Pak. Nyawer. Iki lho nyawer suminten. Oh ya. Lho. Halo, suminten sudah dalam TKP. Subrata yang melak edan. Iwil-iwil. Tan iki lho Tan. Wis ketemu Subrata ta urung? Iya. Ayo tiwas kebenaran. Kenane aku mau arep mara omah. Dene iki bisa ketemu kelawan kowe ning papan. Iya. Ayo mung aku aweh kabar. Ana kabar apa? Ayo ponakanmu si Cempluk. Iki dina mati. Cempluk mati. Mati darah dipendem no. Ndonga dadali. Yo kowe iki wong tuwa dikandhani ponakane mati kok mati ya dipendem. Anak mati arep diapa? Ayo mesti wae dipendem. Lah iya, ning matine iki ora lumrah. Ora lumrah iku. Ora mergo dikersake karo Gusti kang blat jagat iki ora. Iya, ning matine iki disikara dening liyan. Dulune anakku Cempluk iki digorok. Dadi matine Cempluk mergo digorok gulune karo liyan. Bener. Ngene lho, Golo. Iya. Nganti ana kedadian kaya ngono, mbok menawa anakmu Cempluk iki sok gawe gelane atine liyan ngono. Yen saka rumangsaku anakku Cempluk wiwit cilik nganti dewasa. Iki ora tau gawe gelaning liyan, ya ora tau gawe senike liyan. Nah ora Cempluk mbok menawa ya kowe. Ngono. Ndonto saya aku. Jeneng Warok iki tegese wareg bagelmu. Aku iki babar pisan saka rumangsaku ya ora tau gawe alaning liyan. Iku rak rumangsamu, Ning sing goblok iki ya menungsa sing gorok gulune Cempluk. Lah kok goblok iku? Mergo bendone iki ditinggal ning nggone paturon. Ngono. Bareng bendo tak teliti. Lho jebul kok ana titikane bendo kuwi gawean Pandhe ing Siman. Mula aku bisa nemtokake menungsa sing gorok anakku si Cempluk iki mesti wong Siman, wong-wongmu. Yen ora wong-wongmu ya
Mbok menawa sapa kongkonanmu? Ora tak selaki. Tak tenane aku kongkonan karo Singa Nyidra keng supaya mbleh anakmu Cempluk. Dadi jebule pancen kowe sing kongkonan muridmu. Apa sebabe nganti tumindak kaya ngono? Merga gara-gara kowe nonyol-nonyolke anakmu Cempluk. Tapi jawab karo Den Mas Broto. Anakku Suminten saiki dadi edan. Nggon. Yen kekandhan ki aja syukur jeplak lambemu. Ora teges kok aku ki nonyol-nonyol ke anakku si Cempluk diwasiat. Ning sing kedanan karo anakku Cempluk iki Den Mas Broto. Hah, kayunen anakmu Cempluk ngono kuwi. Oh nyatane kaya ngono ning beda karo kowe. Bedane nggon ndi? Wong kowe iki kepengin dadi besane bupati. Yo nganti mbore wangi kowe kongkonan murid-muridmu sing supaya gawe onar gawe geger ning Gunung Sebubuk. Iya. Nganti kabeh para punggawa praja ing dialek iki ora kuwawa ndurke. Ayo mesti wae sing iso nyirep kraman ki kowe. Amarga kraman ki gaweamu dhewe. Ngene lho Ngala, jengen menungso iki rak diwajibake duweni panjangka. Lah jengen panjangka nek ora dijangkah, ora bakal takon. Mbuh kanthi dalan sing kepiye wae bakal tak lakoni. Yen ngono pancen kowe iki menungso sing kedonyan. Mbuh ngarani nyatane piye? Cempluk matine iki isih ana sak jabaning pepes. Arep tak suwunke panguwasaning Gusti Keng Akara Jagat. Nyatane bisa bali urip meneh. Lah kok kowe nemoni aku? Ayo ibarate kowe iki diutang. Utang beras yo kudu nyaur beras, utang duit yo kudu nyaur duit. Rening kowe karo aku iki diutang pati. Yo kudu nyaur pati. Yen pancen kowe ora trima, sisan gawe. Yadak merat digelar ning kene. Wis tak ladeni. Wis beres wis kulino. Wis kulino. Ora gompo wis kulino. Yen kan yo wis tau. Saiki aku pengen nyucipi kawon yo. Sing hati-hati. Jumleduk. Estunipun wonten perkais menapa, Pak? Nembe kemawon kula tanding kalian Warok Simang Gunos. Salajengipun tenane nganti tuwuh geger. Wontenipun brandal sing gawe geger ing Gunung Sebubuk
niku nggih saking tumindak lan bakatipun Warok Simpang. Mila niki Warok Simpang pun mati. Oh ngaten. Nggih namung kemawon. Mesake ponakan kula Kados pundi, Pak? nggih suminten edan Nggih mesake, Pak. Umpama kelakon kowe wis mlebu pasar. Iki angel tambahan. Nanti aku koyok ngene mergo aku kedanan karo Den Mas Broto, Pak Di. Kowe seneng karo Den Mas Broto. Aku pengen dadi bojone. Wis tau weruh Den Mas Broto tau. Derek, jarene nggih bagus. Iki lho Den Mas Broto. Halah. Den Mas. Ini pinter. Ya, kok menawa mengko bakal kelakon penjara. Ya, waton kowe manut karo Pak. Iya. Den, Kados pundi, Pak? mesake ponakan kula suminten dalaran pun dadi bocah loro ditinggal mati bapak. Mila sisan gawe minten monggo kersa panjenengan wujud bojo. Menawi kula sagah nglampahi nanging Pak sisa-sisa ingkang nglampahi. Napa cempluk warsiah sagah mbok bilih kula niki wayuh kalih suminten. Lho, Raden kula purun. nah, mesakno adimu suminten. Atur nuwun. Nggih. Aku pengen ngerangkul. Dirangkul apa-apa dong, kowe apa-apa. Neng kowe ya kudu nglenggono, kowe iki bojo angka loro. Dene Pak Di. Ayo kudu nrimo ing panggung. Aja kowe jur pengen gadahi dhewe. Aku ya milih sing akeh. Oh, iya aja ngono. Seminggu. Ya, Ora usah kuwatir, aku iki bakal adil. Monggo, rehning tenggalek sampun tentrem. Mila, monggo kula aturi pamit dhateng para pamiarsa. Nuwun wedal sawetawis, Pak. Nggih ngaten menika purnaning lelampahan suminten edan. Sedaya sagotra ketoprak wahyu manggala sawetawis wedal. Nuwun pamit pinanggihan malih mangke dalu. Nuwun kawula nuwun.